Guys, ini sesuatu. Dia apa? Itu gak pernah ya? Nggak tahu. Ayo Rana sih, Rana sih. Nggak tahu, nggak ada libur. Belum dibilangin sama Mae. Bodoh concong-concongan. Nggak dibilangin Mae nek libur. Nek jarene Mas Dimas, nek cowok mbek cewek libur, kamu ya ikut libur. Ini minggu langsung. Nah ini tak prank. Ini apa prank? Wow. Oke guys, kita ke rumah Mbak Ena. Makasih. Dari siapa guys? Dari Mbak Manohar. Main sini. Enggak, kemarin itu ya Mbak apa? Main. Temennya. Ya, buat Mae sama buat Tuhan coba nih. Gitu. Ya tak terima ya. Ayo masuk sih. Ikut jajan. Tak kira ya masa saya Mbak Amse gitu. Aduh. Tapi mikirnya manganannya aku gak durian wong ayu gak ngarah durian. Panganannya jangan asam tempe. Iki kowe gak durian. Kok gak doyan ngono? Ki nek nek ngomong mangan apa Mbak? Sambelnya Mae. Nah, iki mewah-mewah ya. Ayo masuk. Iya Mbak sawah. Oh, halo. Halo. Mau enggak mau? Enggak mau kamu relax kok. Ayo. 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 Dari Mbak Manohar. Dari Mbak Manoharanya, Mbak. Makasih Mbak Manohar, sehat selalu, panjang umur. Yuk guys, ini lah jajan guys. Kamu liburan ya Solo? Enggak tahu Mas. Besok berarti dong. Iya. Libur besok. Nggih. Pokoknya 1 bulan itu 1 kali liburnya. Nah, jadi sampean kumpulane tanya. Main tata libur besok aku berarti libur ya ngono. Kok sampean ngono. Nah iki nek aku selalu manut Mas Dimas, yang pamane Mas Dimas sing cowok libur, yo cewek ikut libur ngono. Tapi kali makan yo ijene keperluan lho sayang, makane urung. Lali orang. Iya, lali. Ndang nek jajan. Aduh toh. Gagi. Aku sampai kamu. Mangan yo oleh, kuwi yo Mak yo wis mateng kabeh. Masalah, Mak. Lho, ndang kuwi dibuka, kuwi mangan apa? Wis mateng ya. Masak wah Ayo Din, yang ndang nek ada wis jajan sing mbok senengi mateng sendiri. Rene. Guys, full kabeh lho. Kita Aku pulang. Sampai pulang. Apa? Kita mau ngerampok Mbak Indah. Ayo Rene guys. Lho, iki gula iki wis full. Mau minta Aku nek- jajan. Aku nek wis blonjo wani tawa-tawa, nek ndek iki gak tawa soalnya Mbak aku ngotong. Lho, apa ning ndi? Penak men jam 10 mulai. Lho, iki ceritane ki yo babune melok libur. Syuting kuwi. Ceritane babune melok libur iki yo. Berarti ya berdiam diri ning omah iki dhewean. Sudah siap semua nih, terserah mau kemana. Nanti paling aku jam 1 kok jam 12 kesini tak entah tok, terus jam 3 aku pilih nonton. Yo dino iki kok sibuk kabeh leh. Aku kok dijak turu mek bojoku kena apa ya aku ya. Kan sepi yo Mai. Iya Mbak, kan mau libur. Aku dijak ndi ya. Wes nonton suwun. Ayo jangan deh. Nyat iki dibuka iki siji loro telu ki full kabeh lho. Guys, ini. Ya. Jasane Mbak Indah full. Berbelanja nek tak ana Nabil. Gak usah Mbak, gak usah Mbak. Wis to milih gak apa-apa. Gak usah ben dipilih no mel-mel. Oh, ngono ya. Iya. wis. Kok kabeh Mbak sini? Nek iki blodok. Lah jenenge kon milih Mbak, kabeh gak apa-apa. Apa berdua? Mbak kan endi? Manut. Enggak ada kata manut, itu ada pilihan. Kabeh yo gelem. Iya, sama-sama Nduk, hati-hati ya Nduk, kok nek mulai ya Nduk ya. Coba kan Mbak Indah kan. Apa Mbak? Mbak Jil. Apa ini? Ini masih bawah itu dilihat cek kok, gak apa-apa ambil. Ambil bebas pokoknya. Ini sayang, ini sayang. Amin. Mbak. Apa ngono mak ning omah. Iki rumah kok. Sing manis pokok. Sing asin. Engko mak karo apa ya? Nggih. Apa jam dulu misalnya?
manut. Senengannya Oreo kuwi, Nduk. Dene Oh, ini Oreo mambu Oreo iki dene mambu coklat. pokoknya dene senengane Iya. sing coklat-coklat. Iku sing bawah. Sudah, Mbak. Iki lho, guys, sampeyan kok ingin ngono ae. Iki lho. Iki lho, iki kan aku punya 2. Apa mau yang ini, apa mau yang ini? Yang ini ya boleh. Ini dibuka lho. Coklat-coklat iki ra pas nih. Maksudnya Buka ini, Mbak. wes nyongki bawah. Nyongki bawah. Ini ngerampok nih, Mbak. Ora apa-apa ngerampok ning juga. Banyak ini, guys. Kita dikasih Mbak ini. Jadi banyak ini. Kresek. Kresek sing warna abang gudi ngono nek gak, Mbak? Ya Allah, enak Gua kan di fully ngono. Iya, Apa iki, jadi Mbak? bully. Dia dijipuk ngono. Iya, jare ngono ya. Aku ki rusak rambut ambiar, guys. Wes, hati-hati makasih Ya, ya, Mbak. Mbak. Kita juga makasih ya, Mbak. Makasih ya, Mbak. Besok lagi ya, Mbak. Sering-sering ya, Mbak. Enggak usah Mbak, tak taruh baju aja. Iso. Bisa, udah Mbak, nggak usah. Ora goblok rasa kenal dua lima ngatur kabeh sorane ngumpul lagi. Oh ya kayak kepala sekolah ya. Kan hari santri ini harus. Iya, hari santri, Mbak. Hati ya, Din. Dadah, Ginoy. Ini Mbak Teni jajan buat si Cipui. Tuh, dadah. Iya, Kin. Iya, Kin. Jajanmu tak ambil ya? Boleh. Tak ambil. Ambil boleh. Dadah. Iya, makasih Mas Dimas Mbak Ina. Sama-sama. Guys, wis tekan. Mae. Sing gene Rafa sing diae nang. Ya wis kok bareng kok. Assalamualaikum Rafa. Pak, ini jajan, Pak. Pak, lihat. Kamu mau yang mana? Sambil nari HP tak belum. Mau yang mana? Tenang ini. Aku main game. Main ya, maaf ya ganggu ya. Ini tak naruh kulkas ya. Makan. Kenapa? Kita makan. Makan. Aku kayak mau ke Nanti makan dulu. Tak sudah kulkasnya ya. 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 Terima kasih guys. Tapi katanya kulkasnya fully. Oh kan, full. Freezer. Oke. Dan Wah. Nggak umil kok syuting. Jam 10 olahraga. Nyari paping. Delok diketokno omahe bujutul kidul jutul lor papingan. rasanya bandara. Hmm. Dek aku kan bayangno bandara so apaan ya aku iso. Iya. Kok bandara iki bandara ya. Heeh. Apa yang udah pelem? Aja mbok sakene tak dandamane, mbok ngono aja blok rak yo gembok malah ra kena dibadok wong. Wah, alah. Kok cara ngudah pelem dak di sagroki ben ceblok ben gembok. Alah laki ilmu kondine ngono lho. Wah, alah. Kok lah wong pelem kok apa diterima disagroki ngene yo gembok rak yo timbuk yo bosok. Ilmu kondi ngono lho jan-jan. Ngangge kathok, Mak. Pokok Ngangge kathok mawon gak usah ndondomi. Dibundeli. ngono. Jajal carane. Katok piye katok ndi? Kok iki? Sampai kok duwe akal. Delok iki. Katok ndi? Duwe akal katok dhewe. Dan katok ndi? Aku kok
Kumbon kowe. Jare katok jare. Kok jablek sing iki. Niku lho Mak katoke Pak sing bolong. Enak Iki lho Mak, iki lho Mak. Iki terus piye? Iki iso duwe akal. Jadi jajal sih. jajal. Piye? Akal kumbon jare katok. Jajal sih. Piye? Ya apa iki kok ora manuk ora ambune ora winuk. Sak. Lah jajal kowe tak ora sik nek diakalan katok iki lho. Iki kan maksudnya nek umpamane enek wesine Mak iki dilebokno kene le Mak. Iku dibundeli. Jajal lah, Pak. Ngene lho Pak carane, tak warai, gak usah ngono. Embo. Waduh. Terus guys. Pengen dah. Pelem iki. Pelem ora gelem gawekno anu. Gawekno anu moh guys. Wis ki toto-toto gawe adah ngunduhi pelem. Apa kuwi selama iki nek ngunduh pelem ambek katok, Pak? Cah kuwi tek wara-wara tek ngunduh ambek katok ya, Pak. Walah rambune seger mono. Dipangan walah kok kaya aku ora boleh tangkap. walah kok pelemetakan. Berarti rasanya kok kaya anu ya. Pelemano. Akal-akalan cah eneng acarane. Ora masuk belas aku. Iki godhok apa, Mbak? Pengen sop. Godhok apa? Kowe kok duwe iwak? Iya, tak siseno ae wae ndek nang tak itu. Kok biasane mak ngono masak-masak bak nek cepet dikai anu. Kayak balungan kirek apa balungan dus. Dadi porong, Pak. Lah kuwi ora ren nganu bereng kok. Ketake sondok do kemampu, Pak. Dhuwur bereng kalau mateng kalau. Tapi Pak Mi meneki wani apa ora? Lah yo. Tapi lek gak menek yo gak iso Mbak kae delok do tuwek. Ayo mateng doan. Piye? Ini ketakno posisi. Ketakno sawah dhewe gantolan iki. Iki rak ya wesi ya, Pak. Wesi piye? Iki ya nek wesi le. Walah lek karo wesi ketokan akeh lek pancane Pak Arifin sing mumet tok Tingkongno lho. Lho. Lah kuwi ya iki tingkongno. Kok ngongkon. Oh, pelem ki sudah tuwek lho, coy. Gue mantep ceblok, guys. Aku wedi dhuwur kalau. Aja kabeh kuwi ah. Alah. Allah ya Robbi ya Karim meneng wong kaya ngono. Gawean rapokro. Diceblokno ngono ki Pak Dimbu ya bosok. Ngono nek wis kena udan permesa ra kena dijablok wong ki engko.
alam tekan kan. Iya. Tak kowe no. Ya wek no. Iki pelem ini lho, guys. Wis tuwek burung iki. Ini iki tuwek burung. Tapi mambu ya rusan. Wah. Ndak wong ngene kok kok syuting. Jam 10 olahraga. Nyari paping. Delok diketokno omahe bujutul kidul jutul lor papingan. Rasane bandara. Ndek aku kan bayangno bandara sok apaan ya aku iso. Iya, kok bandara iki bandara iki. Apa yang udah pelem? Aja mbok sakene tak dondo maneh, mbok ngono aja blok rak yo gembok malah ra kena dibadok wong. Wah, alah. Wong cara ngunduh pelem ndak di sagroki ben ceblok ben gembok. Alah lah ke ilmu kondine ngono lho. Gembok karo kowe. Wah, alah. Kok lha wong pelem kok apa diterima disagroki ngene yo gembok rak yo dimbok yo bosok. Ilmu kondi ngono lho jan-jan. Ngangge kathok, Mak. Pokok Ngangge kathok mawon gak usah ndondomi. Dibundeli. ngono. Jajal carane. Katok piye karo ndi? Deloki. Kok kok duwe akal? Deloki. Katok ndi? Duwe akal katok dhewe. Ndah, katok ndi? Aku kok gumun kowe. Jare katok jare. Kok jablek sing iki. Niku lho Mak kathoke Pak sing bolong. Enak Iki lho Mak, iki lho Mak. iki terus piye? Gede iso duwe akal. Jadi jajal sik. Jajal. Piye? Akal aku jare katok. Dijajal sik. Piye? Ya apa-apa iki kok ora manuk ora bambune ora winuk ngono. Lah sak. Lah jajal kowe tak ora sik kethek diakalan katok iki lho. Iki kan maksudnya nek umpamane nek mesine mak iki dilebokno kene le Mak. Iku dibundeli. Jajal lah, Pak. Ngene lho Pak carane. Tak warai, gak usah ngono. Mbah. Waduh. Terus guys. Pengen dah. Pelem iki. Pelem ora gelem gawekno anu. Gawekno anu moh guys. Wis ki toto-toto gawe adah ngundhuhi pelem.